Nek nyorot kencengno sing ayu-ayu ngono lho. Ngono sing gak duwe untu disorot oleh mangap koyo kape mobil. Gombong mampir Kediri ana pentol kecemplung kalen. Akeh wong nekat bunuh diri merga pinjol karo judi online. Tapi nek nok jono jarene gak ono. Nggih ya, Bu. Kadang sana dipangan wedhus prawanjana ambune wangi. Ana sing nyangking paping kate dijomblok rek. Prawanjana ayu-ayu pinter ngaji, sopan ambek wong tuwa. Tangga dulur digotong ya disangga membina kerukunan ayo diutang saek saeko abro wong urip pijen dulur iku gak ana gunane mulane aja mek mikirno kepentingane iling nek kesusahan utawa peno repot duwe gawe nek gelem rukun mesti ditolong tanggane. Persatuan lan kesatuan ayo diutamakno perlune cek tentrem bangsa lan negara kita. Tapi nek nang jono kene aku yakin lan percaya masyarakat guyub rukun bebarengan bangun desa. Kadek bengi iki jono nganakno sedekah kajate dulur jono kabeh nyuwun berkah. Mula tak dongakno jono adoh teka musibah masyarakate ayem tentrem
rejekine melimpah setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya aja dilalekno Mbasio peno kenek tarian tak jaluk gak usah ngarsula niku sampean anggap amal sedekah kula kenal Pak Sudarweni niki kepala dusune aku mang dijak mangan kare mentok lah kok ci enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak cokot tak kira pupune mentok lah kok dongkele sering sing masak lali masak mentok sak panci gedhoe mentok dicemplono blung kanca-kanca teko jenenge terusan wetenge lesu nele ngoangan iwak dijobok kabeh lali gak dijoki tiba kula mangan kula sendok kula ublek ae dudu tawok ana situk grenjel kula angkat kula lebokno piring keremus nyes wis sere mlebu nang cangkem tapi ya lumayan wong ususku ya panungen bek isok waras kula dongaaken bengi niki sedekah bumi wonten ning jana mugi-mugi napa tugu terus kelurahane jana oh berarti niki dusun tugu nggih kula dongaaken kabeh wong sak dusun tugu niki oleh sedekah bumi niki lah ikhlas Bu ikhlas nggih kula tampa amal sedekah sampean mugi-mugi ndadekaken seger waras kanca-kanca ludruk kabeh nggih lan kula dongaaken sampean kabeh sing mumpun ikhlas amal sedekah nyumbang napa mawon kangge sedekah bumi sumbangan sampean boten sia-sia dijapai Gusti dadi sumbangan kok wujud seger waras gak tau lara amin sing anake nakal dadi pinter-pinter sing bojone nakal dadi kudu sing seneng wong wedok-wedok ya ngono kabeh sing penting seger waras mugi-mugi mpanten sedekah bumi rezeki tambah melimpah ruah ayo Cak seniman ludruk nom-noman gayahe ya kaya Michael Jackson nek tarope akeh nek tarope titik ya nyekruk-kruk kaya kelengkeng paling enak dadi seniman tanggapan sak pirang-pirang ngalor ngedul dikawal kaya juragan kepingin apa ae mesti keturutan duweku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane mula aku banting haluan aku njajal buka peracangan kayane rada lumayan saiki duwe entek mergo katut biduan tapi aku
juragan tendel wingi nang Malang aku pula apel duweku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat barangka rasa ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane Budi Wijaya. Yo, kita tampilkan siapa dia? Cak Sidur. Goyang Budi Wijaya.
Kan wurung disambelno kok esuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peh, luar biasa, Dik. Aja akeh-akeh. Luwe akeh, luwe api. Luar biasa kompake Mas, dodoken. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dusun Tugu kompak luar biasa. Sangat. Delok kasune yang ngono. Ngono. Berdedikasi tinggi. Sangat nanti Pak Kasun, Mang. Hah? Pak Kasun nanti. Endi Pak Kasun? Nanti Pak Kasun. Nang kono. Apa? Pak Kasun luar biasa. Dalam memimpin nggak banci ban siladan, tidak membedakan level penduduknya. Yaiku Kasone Dusun Tugu. Asmane Pak Sudarweni. Nggih napa mboten? Pak Sudarweni. Pak Sudarweni pundi bapake? Wong nang kono mbek Songgowang ngene. Batine ngene ya Allah, bengi ki entek akeh. Dusun Tugu. Dusun Tugu. Wis cocok karo desa, karo dusune. Dusun Tugu. Bener. Nggawa glugu kecemplung sumur. Cakep. Warga Tugu kula dongaken mugi-mugi kabeh panjang umur. Allahumma. Nggawa glugu ngombene es nanas. Cakep. Warga Tugu nek duwe utang tak dongano kabeh ndang lunas. Nggawa glugu karo wit asem. Cakep. Muga-muga warga Tugu kuwabeh dibarokahi adem ayem. Allahumma. Nggawa glugu. Kate mlaku ketibanan ondo. Aduh cakep. Ya Allah, bengi iki aku main nang Dusun Tugu. Iya. Muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma. Kono aja isini-sini kon. Isini-sini lah apa, Nang Mas? kene kok ndolek rondo. Aku nek ngomong rondo-rondo ngono kelingan mantanku, Mas. Mantanmu apa nang kene? Ya Allah, sumpah demi Allah iya. Kon niku tau duwe mantan nang kene. Lah. Mungkin potonganmu koyo nener. Nener iku apa sih? Anake bandeng. Mantanku biyen Gak tau nang tambak arek iki ketara iki. tahu iku Darmanto. Wong tambak iku kena didelok, ombak iwak iku kena didelok. Masalah, Mas. Lho iya, kon ro ombak iwak. Apa iku? Pokok nek cemplung. Plung. Wis jelas iku. Apa? Iwak wader. Templung. Nek bior. Bior. Iku jelas mujair nila. Iku mujair. Heeh. Kejwobok Kecuwopok apa iku? bandeng. Bandeng. Rosak bijuk. Apa iku, Mas? Mamu katoke suwek. Kaya ngono iku, Mas. Iya, takokno wong kene lak ro kabeh. Nggih ta, Bu. Lho, nggih, wong kene sobe tambak. Iya. Mangkane Mas. Iya, Roso. iya. Masalah iku mengawak dhewe dingon iwak banteng. Banteng digawe nyudang untumu Iku ngono. mang lho apa iku? Bandeng kok banteng. Bandenge gawedhe. Masalah. Temenan oleh ngekeki sambel iku mang. Apa? Sambele kocut. Gak oleh kaya ngono, Mas. Sambel iku enak, masalah pawedhe wes. Jeruk pecele kakean. Oh, jeruk Pawedes. Pawedes pol. Dipangan nang weteng langsung rasa langsung pawanas. panas batinku ngene gak ngene iki sambel ta. Balsem. Ngawur ae lomboke wong kene kok. Kok nang kene duwe sapa? Iko lare wis guyu-guyu. Sapa? Mantanku. Mantanmu. Lah sumpah demi Allah iya. Kok iso dadi mantanmu ceritane ya apa? Biyen pacaran sawe. Ono beke nek 5 tahun ponjol. Nang kene. Nang kene. Kepethuk awakmu. Kepethuk Tir padha irenge, sir padha senenge, dadi pacar. Dadi pacar. Terus saiki Putus aku mbak. wis putus. Putus. Tapi arek ndelok. Arek ndelok ket sore nang kene. Nang kene Iya. melok rewang. Melok. Sopo? Yulaita. Jul. Jul. Loh. Tak. Ana bojone tak. Kon kok digeblek kon gegepek. Aduh. Gawa pacul bojone tak. Arek iki gak ro apes arek iki rek.
Kon kok dipakane iwak lele kon kok. Tak. Wong edan. So, tak kandhani. Mang sore iku ngomong jarene wis rada suwe ya. Sapa? Yulaita. Rondo Jul. Ya ampun. Lah iku mang tak parani lah kok bojone ngamuk. Ngawur ora jane kok. Meneh mben niku lak takon-takon Pak Kasum dhisik ah. Wis. Jarene ngono. Jarene rondo temenan. Salah daftar paling. Ya kok iku mang mantanmu biyen. Yul. Kon Eto. Yul. Tok. Apa? Kon niku lha apa kok koyo menganyang-anyangen niku? Aku kelingan zaman semono soalé so. Membina hubungan. Membina hubungan awak dhewe nek sore-sore mesti nang gobok. Nang pinggire tambak. Ayo lapo ayo. Aku ta? Iya. Nang gobok. Lapo ayo. Apa kon ayo? Yul. Lapo? Biyen nang gobok lha apa Yul? Juleka mbok cekeli apane? Yul lah. Tak cekeli iku ne apa iku? Apane? Angel lek ngomong e. Iya. Iku Julaika. Yulaita. Hah? Julaita. Oh iya iya. Ya gak apa-apa lah to. Biyen lak biyen nak. Biyen tapi arek jek ngece ae. Ngece. Iku gak ngece to. Napa? Lara untu. Yul ngono. Gereng ae ngono. Ya wis iku tok ah. Ya gak. Kenalamu nang kene. Ono maneh. Jek ono. Aku ambek Yulaita kon putus ya. Anjene. Gara-gara Yuli ku cerewet. Aku ngene. Juli ku cerewet ta? Cerewet. Mungkane kok rada dawa. Apa e dawa? Lambene. Iya aku akhirnya putus kok. Putus. Terus aku pacaran ambek liyane. Kon pindah ke lain hati. Lain hati. Wong lanang kok ngene sih rek, kok selintutan ngene. Jenenge wong lanang iku saelele wong lanang menang milih so. Oh iya bener. Bener. Wong lanang larang regane Dik. Ya iya jelas. Ojo gampang putus asa. Gak putus asa. Basi kon dikhianati, tetep tegar semangat. Panto, hidup Panto. Hidup. Dihianati. Iya. Aku golek liyane. Golek liyane. Oleh naso. Iya. Wah. Sapa to? Awayu manis ginu blaem-blaem. Iku yo mantanmu ya? Mantanku. Nang kene iki. Iya. Melok. Jejer. Lho, sapa? Tina. Sing endi Tina iku? Hah? Kan di mare, Mang? Ayo. Nang di mare, Mang? Hah? Endi to? Nang di mare, Mang? Kalau. Hah, sayang. Sayang. Kon mau jalene mrene. Masalah kon rasa. Apa? Rene aku tanggapan rene. Iya. Aku digawekno lodeh senenganku. Tina iku. Iya, Tina. Pinter masak. Pinter masak barang tak pangan so. Masak ala Sip. Oh, asin. Kon iku wong Tina iku tapak tangane Tina ku apik. Sak kore-kore mesti dadi lang sedepe. Mosok mungkin ah. Sedep apa? Asine pol ngono iki. Kon kurang rutin. Apa? Kon wis rabi maneh. Nawemen arek-arek iki. Heh? Terus kon dadi ambek Tina? Gak. Lho, gak dadi. Gak dadi gara-gara kalah weton. Kalah weton. Kon hitungan piro? Mbok hitungan piro aku ora roe. Lho nek weton agak anggare wetonmu gak keheng ngene gak apa-apa. Keheng iku apa? Hah? Keheng iku apa? Wage karo paing. Gak cocok pokoke wetonku ambek Tina iku tabrakan. Tabrakan, ditabrak apa to? Tabrak sepur. Lho. Weton kok tabrak sepur. Akhire gak dadi. Gak dadi. Terus kisah cintamu? Kisah cintaku, tutukku niku aku kudu putus asa asline. Iya. Tapi ambek Tina aku dikenal tanggane. Tina sik apik atine. Apik ati ngene jare. Kenalno awakmu nang sing liyane. Yo, Mas Wanto sayangku. Timbangane sampean gak dadi ambek aku. Iya. Ben gak petuk aku. Iya. Tak kenal tanggoku ya. Ya gak apa-apa, Dek. Aku ngono. Terus akhirnya aku dikenal tanggane Tina. Dikenalno karo tanggane Tina? Iya. Arek yo nang kene. Insyaallah nang kene. Pasti ndelok. Pasti. Wayu. Pauti. Jos. Sapa? Simpen. Simpen ah. Jenenge kok kaya wong wayu rek.
Wayu anjene jenenge iku kelawasan dadi simpen. Enak to ora binar iki to? Enak. Jenenge wis simpen. Jenenge tek wis simpen. Kon nyambut gawe apa dhuwitmu akeh pasti disimpen. Jelas kok. Njaluk gak dikei belas kon. Blas disimpen tok kowe. Sampai saiki untune yo disimpen. Gak metu belas. Growok. Growok kan disimpen mang teko ta mboten e. Ana putune gawu yo. Alah. Kaya akeh sing cemburu kayae. Kok lho, ancene akeh sing cemburu. Berarti saking ayune simpen iku. Saking ayune so aku biyen niku nek apel nang omah simpen. Loh, digeruduk ambek arek-arek kene so. Kon digeruduk. Digeruduk. Terus Digeruduk kate di masarek kene. Lho, aku ditulungi arek wedok awayu bidadarine desa kene so. sing nulungi awakmu. Sing nulungi kene. Waktu kon digeruduk arek kene. Digeruduk arek kene, begitu digeruduk, wah, ngono arek wedok wayu teko. Sik urip sampai saiki. Sik urip, Sik seger. seger. Sampai saiki. Malah saiki tambah seksi. Tambah semelohe. Selemohe ngono. Semelohe. Heeh. Sapa to? Katri. Katri. Tri. Ya Allah, Katri. Aku iku ndutang budi ambek Katri yo. Diutang budi. Iya. Diutang budi apa? Ya iku mang aku ate dipateni arek kene aku diselamatkan ambek Katri. Awakmu rumangsa duwe utang budi. Jasae sapa? Katri. Jasae Katri. Iku mang wis mbok bales. Iya, Mbok bales apa? tak balas budi. Budi apa? Budi pekerti. Maksudnya wong wis kowe mbok bales jasa-jasae. Wis tak balas tapi akhirnya kan tak lamar gak oleh mbek bapakne. Nduh, Katri mbok lamar. Kaya tak lamar. Bapakne gak ngoleh. Gak oleh. Apa? Soalnya aku wong gak duwe. Oh. Aku orang miskin, so. Lu. Kasihan ya. Kono mara kondang mik kono. Kok Cak. iso lho. Kon gak sida, Gak Kabi. sido. Karo bapakne gak oleh. Gak oleh. Lah terus, Akhirnya aku ambek Katri ku man duwe dulur. Katri duwe dulur. Duwe dulur. Awakmu dipethukno dulure. Dipotong dulure, Iya, aku iya. diterno bapakne Katri barang. Loh. Masih bapakne Katri gak setuju ambek aku tapi aku dikenalno dulure. Dikenalno dulure. Iya. Sampai saiki sih ono. Mbono mbogak kene Lho. mang. Tapi yo ono kene. Ana wong gak sepiro cinta soale. Tapi kon iku tau dipethukno. Tahu dipethukno. Sapa? Rayu. Yo nandi yo. Yo. Deloso payu kon yo. Yo. Paranono ta ono ta? Kon panggil ngambil aku ta yu. Ilingo biyen yu. Aku gak gelem mbek awakmu sing nguber-nguber aku. Iya. Apa kok diuber-uber? Diuber-uber aku ndek utang. Kok duwe utang dirayu? Yo. Dilep ae ya. Lah iku guyune kemiki bae kepipis-pipis. Kae mana yo mbare blam-blam ngene. Yu. Ya Allah, untune sitok dikandoli. Iku rayu. Apa? Kok iki? Wis dagelan kok. Donton ta. Apa sih? Wonge sampe kepoyo-poyo iku lho. Masalah apa? Apa mergo untune kaya wong terjun payung iku ta? Yo. Adol. Bapak ya yu ikhlasno aku ya yu. Yu. Kon masangna untu to. Kon masang mbek untune pacul. Kayun rupamu. Masalah. Wis bapak wis biyen ya. Gak usah dieling-eling. Kon garo. Apa? Aku biyen nang ngene Ome Rayu. Lho kebengen digerebek maneh so. Kon digrebek arek tugu kene. Digerebek kate dirabino. Lho wis digawa nang balai dosa. Oh, termasuk wis ditangkep. Wis ditangkep. Iya terus. Lho kok alhamdulillah. Pak Deku ki nang kene dadi keamanan. Pak Demu keamanan kene. Keamanan dadi linmas. Lu. Pak Deku aku ditolong Pak Deku so sumpah. Tentarae desa. Tentara desa Hansip iku lho. Wong iki mah ya teko. Teko dadi keamanan nang kene. Wonge kereng ngono ah. Wah kereng. Gagah perkasa. Perkasa. Sapa to? Kastam. Kastam. Nderek kastam rek. Wah. Pak Deku Nek perasa aku mau ngono ansih sing celanae mlorot ae. Iku sing celana melorot iku jenenge Pak De Huda. Lho. Ana maneh Pak Deuda. Iya. Cek akeh to bolomu to. Gak kaya apa. Mun
ngene ae ku. Batur Didik. Ade apa Iya. Kemik ngene nek gak mun. Sirup. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ketara temen menungso gak duwe duga menungso gak duwe butik perkerti. Ketara temen dhewe gak tau sapa lahar. Aduh. Langgar. Langgar kok lahar. Sing digawe sembayang. Langgar. Sing digawe salat. Langgar. Le dileha. Gelem matamu. Pancet ki biyen mulo ya langgar. Langgar lahar. Mangkane tadi dadi menungso sing gelek sapa ustatan sapa yai. Adat ketimuran nggonono. Cek iso duweni unggah-ungguh marang wong liya masal. Lho rasa. Rasa adalah teman saya sekata sehidup semati. Ana paribasan wedang sak cengkir disedot wong loro. Ana rokok sautil diombe wong loro. Walik. Lek walik ambek sapa? Otek sapa? Ana wedang sak cengkir diombe wong loro, Lah. ana rokok siji disedot wong loro. Lah aku mah ngomong apa, Dik? Lah kon mau ngomong wedang sak cengkir disedot wong loro, rokok siji diombe wong loro. Le salah goblok. Lho sing ngomong kon niku. Lho sing ngomong sapa? Kon Ngomong apa aku? Kon ngomong jare wedang sak cengkir disedot wong loro. Lho salah. Lah iya sing bener iku wedang sak cengkir diombe. Lah wong iku loro. sing bener. Kon ngomong ngono. Lho aku ngomong apa? Kok tak sawut. Masya Allah. Rasa Apa? kon mangambek sapa, Dik? Aku ah. Heeh. Ambek Wanto. Le masalah iki ta sing jenenge unta. Unta matamu. Kok kakekmu ngono ah. Sapa, Dik? Sapa? Wanto. Walah masalah. Ya kira iki lek menungso iki jenenge ula. Kon suwe-suwe kok tak nget lho kon kok. Rumahsamu jangan kate mbok ngecok. Wanto. Wanto. Kaya ngono. Wanto antarane rasa Dik wis mangan tas durung Dik kon Mang Dik. Heh? Kowe mangan tas durung Kapan? saiki? Goro. Durung mangan. Durung. Ayo melok mangan aku Dik mumpung aku oleh rejeki wakeh. Nah, iki. Jenenge kanca ya ngene, ndelok kancane durung mangan, dijak mangan. Kebeneran Dik aku mari oleh rejeki dodol pencit sawit payu 30 juta. Cok, Hei, kon niku mendem aku. lah kalau apa kok mendem kok lho? Pencit sawit payu 30 juta iku lho. Apa saking gedene wae ta? Lah apa? Napa? Saking gedene wite. Ora, Lah kok payu 30 juta? tak dol sakarangane. Aja ngomong dodol pencit, Cak. Perkara mangan gampang, Dik. Awakmu melok mangan aku. Melok. Melok mangan. Melok. Umpama awakmu mangan melok aku, kon milih mangan omah apa milih mangan embong? Mangan lapangan. Lho, Mangan lapangan enak. aja muring-muring dhisik ta to. Enak mangan tambak. Kon lah salah penemu. Sing tak maksud mangan omah ta mangan embong. Lek mangan omah iku mangan masakane bojoku. Lek mangan embong iku mangan nggo warung. Milih mangan ndi? Mangan embong. Berarti mangan warung. Lah aku blenger masakane bojomu gak tau iso masak. Lho kok dhewe mangan masakane bojoku ta? Apane wong kapanane masak nduk kono? Apa? Aku dipecel cecek bojomu. Lha koncane manuk gentilang. Rasa Apa? mangan warung. Tau Wanto? Saiki golek warung sing paling resik, Dik. Bersih ya. Bersih. Ana to? Ana, endi? Wah lah sampe Lho, iki kono cocok. mang. Lah apa? Golek warung iki bersih. Kan cerme kono kan. Cerme, resik. Resik ya apa? Resik gak ono apa-apa blas. Oh kate gendeng. Maksude golek warung sing resik, Dik, sing gak koproh, sing ketok kabeh pangane tertutup. Oh. Higienis aja sampe kena penyakit. Lah ngono maksude. Ngono
Wah. Berarti mangan nggo warung. Warung. Warunge. Lek mangan nggo warung aku seneng aku sego soto. Ya, Awakmu? aku ya soto ae. Awakmu? Aku ya soto. Berarti wong telu soto-sotoan. Biasane nek kabuane klek. Amri wean kok. Lek wis mari mangan soto, Ya. biasane ngombe. Yo. Aku seneng aku ngombe wedang susu. Oh, iya iya. Aku ya wedang susu. Wanto. Aku yo. Berarti wong telu ayo susu-susuan. Ngene, Cok. Lapo ngono iku? Nyusu. Lek kon kaya wedhus tas lahir ngono iku. Berarti kon saiki ku wis seje maneh. Seje sing ya apa? Gak kaya biyen. Lah lapo? Klambi ae. Loh. Loh. Ngene iki ya kain aja. Duduk Apa? seng. Oh, ngene iki ya dijahit. Gak tak las. Kok kate gendeng wong klambi. Masih takok ya takok sing lumrah apa? Ngene iki ya tukune anyar. Gak nyolong. Wis sepatumu lho anyar, Cok. Iya anyar tas tuku dek iki tak pengenane. Aku apa mata kulit ta? Iya kulit iki. Kulit apa? Kulite duren. Cok. Hah? Raimu apik. Kok nyandak rai kon wan. Ngene iki cash tak kredit raine. Hah? Raine cash tak kredit. Iki tak online. Ya, Mangkane koyo ini bebek. Ngene iki wedan kaya ngene iki gak pantes to. lah lapo, Dik? Kudune ngene iki wedake wedak sing apik. Sing apik termasuk Sing pinggir ngene iki dikek wedak pipa. kene FIFA. Yo. Sing kene pon. Sing kene pon berarti Sing tengah sing tengah aspal. aspal, rumangsamu jalan raya aku kok aspal. Apa maneh? Nek iso cocotmu iki barang. Lho kok dicocot-cocotne golek panganan samplok ana dicocot-cocotno aku. Dicor rumahsamu. Lah iki makanan sehat iki. Mas. Ayo mulai, Mas. Lho ya, le dijojol bojone. Dijojol bojone. Kolang nang opo to? Cok, potonganmu ae kaya preman. Kon garo wong lanang nyambut gawe guyon mbek kancane mok sosor. Matamu gak melek. Tok kerenger iki kerenger. KDRT tok. Oh, Ayo blok. mulai, Mas. Awas mateng loh, Mas. Gak mangan-manganan. Atasane panganan gak enak. Lho sampean kan yo pesen jare kon masakno sayur bening iwak lele. Gak sayur bening-beningan jek enak masakane Tina. Oh, Masakanmu iki lho gak enak. Ngene iki isini-sini aku. Mau suwe cangkruk mbek kancane kok disusul. Ih. tok Wanto. kerenger wantor. Duwe bojo kaya ngene iki kudu ijolok brambang. Lho. Aja ngono to, Mas. Wong aku lho sayang karo sampean, aku setia karo sampean, Mas. Wis gak sayang-sayangan, wis gak enak kon wis gak enak. Lah terus ampre penake dipiye ngono lho, Wes Mas. Kayak ono micin tok enak tok. Enak iya gak ono masako. Dikek masako ngono ya. Iya. Dikek masako, Mas. Wes. Urono. Meneng. Iki urusan rumah tangga. Masih yo gak ngono wae. Aku wis ngomong bolak-balik mbek kon. Nek bojomu metu dolen aja disusul. Isini-sini kok iki wong wedok opo sejane ngono. Tok. Wong wedok tugase nang Mana? Sakno nenek. Loh, tak tulu iki goblok. wong wedok tugase nang omah. Ngeramut anak, masak nang omah. Anak bedolen kok kon mule, kon lapong nutus mrene. Lah aku kan yo masak wis mateng, sampean wayahe sarapan kan tak susul sih, Mas. Nganu, derek bojone wantor. Aku iku, Mas, apa aku kurang sayang? Lu. Apa aku kurang perhatian? Lu. Enak lho, Wan. Bojone wanto koyo ngono. Dane aku ndek bojomu temenan rek aku selametan tumpeng bae. Munggo kon oleh bojo kaya ngene. Kira-kira kon celonoan apa katokan? Aku sarungan. Hal apa? Adele tak kemulno kene sarunge. Kon tak Mas, Gak. boleh, Mas. wis aja kakan cocot. Loh, Aku ki njaluk dhuwit. Sampeyan njaluk duit. Njaluk dhuwit. Dhuwit. Duitnya apa, Mas? Aku kate karaoke. Loh. tok dikek ya ngono iku tok. Heh? Dikek ya ngono iku. Lah kan dikek kepengin tak pegat bojoku. Lu. Ojo, Mas, ojo dipegat aku. Lanange jagat. Duh.
Lan. Kok Ngono ya dikeki ya. Lu enak banget. Jaluk dhuwit gak kono ki dikeki wong aku. Lho. Lah iki mek karaoke tok iki. Lho, sik kurang to. Lagi nyewa purel bareng. Lho. Tambah ono, Dik. Kon niku Golek kurul sing ayu-ayu. Lho. lanange jagat. Saya iku ya apa sih? Gak Golek apa-apa. sing ayu, Mas, gak apa-apa. Yo jelas e. Aja siji nek iso iku sapa, Mas. Lho. Songo. Iya. Makane awakmu kudu bersyukur wong wedok nang omahe Ijen tak gelekno wong wedok liyane. Iya gak apa-apa, Mas. Cek ono ewange umbah-umbah, cek ono ewange masak. Yo ngene iki wong wedok sing pinter. Kok koyo montor ate mbok gekno ban serep to. Lho, wong wedok kene gak nurut mbak aku tak pegat. Lho. Mas, ojo, Mas. Ojo dipegataku. Nganute. Sing wedok yo keroken bek. Lho. Yo gak saking gak liyane. Saking sayange bek. Ro dhewe. Iya, ro. Iya. Bisa mulai kono? Percaya aku rek Sampe wantor. boleh ya, Mas. Sik kene ha. Apa? Sepatuku diresiki. Mbok wah, korek lu. Ngene iki sepatu gak Tok. diresiki. Waduh tok cek nganu te bojomu tok. Tok. Le, sakno. Tulungan Cak. Ya apa rek tulungan Cak. Le, apa? Kon arep mbek bojoku ah. Ya ora kok ngono sakno wong bojomu kon sia-sia. Bene kon arep gak apa-apa 300 kene. Kate gendeng iku. Wis ngene. Wong wedok. Hah? Sampe kok mulya ya. Aku mulai nek wis mari seneng-seneng. Wis malah mulai kon wedok gak berguna. Kok mulya temen lho, Mas ya. Wis mulai gak mulai sakarepku. Aku tadi wong wedok iku, Cok. Timbangane arek dapurane koyo ngene ae ya. Mbok pindah sing liyane apa ya? Alah. Wong lanang iku kudu ngono. Ha nek kon ya apa kon, Cok, bojomu, Cok? Bojomu ya Lek apa? bojoku gak kaya bojone Wanto. Apa? Bojoku kaya Bathara Kala. Patenono ae. Apa bojomu kereng ta? Ngomong sak ngomong iku sing perek sing nuwapuk sing apa. Bokokon. Lho. Mami. Ngrasani kon. Gak migah. Apa, Cok? Ora. Ngrasani apa gak arek iki mau? Hah? Ngrasani aku. Ngomong jare ngene duwe bojo koyo bempere dam truk. Kurang ajar. Yo, jare ngono. Ngomong apa? Duwe bojo raine rata kaya aspal. Kurang ajar. Aja tarek. Aku ben getun rabi ambek bojoku iki. Arek turunane kok turunane mentok jare. Jarene ngene, ngerti ngono tak ijolo mentok. Ayo aku ta. Apa Dik Mami? Kon kate ngijolno aku mentok ketemu pirang perkara kon. Aja ngentas sok. Aja ngentas sok. Masuk kurang ajar aja. Glone kok gak pantes ngawur. Aja. Besok kan gak ngene ta. Lho biasa nek ngene iki tak goblok. Iya apa? Lho gak mi. Kon kate ngene. Gak. Kon ngene, aku ngene ketata goblok. Cok, kaya aku mang lho. Mi. Duwe. Mi. Sing kereng. Metu ambek Wanto mi. Sing kereng kok, Cok. Kalau kakekmu kuno ah. Duwe ge karaoke. Sik tak lah tak giri. Tak bojoe. Mi. Aku kate metu ambek Wanto ambek Rasa mi. Kon metu nandi nang kuburan, kake bongko kon. Ya aku njaluk duwike mi. Yo duwe gawe apa kon? Aku tak melok Wanto karaoke. Jo ngono wong lanang. Kon wis rupamu elek kaya marmut Holland. Kate karaoke gak pantes. Oleh tak gak ngomong ngono. Sing kereng oleh tak gak? Oleh tak gak ngono lho. Sing kereng kon. Ha lha ngono. Mengkerek. Oleh tak gak? Gak usah mengkerik. Mengkerek. Wong lanang gak loro, ngomong gak loro. Gak loro. Gak loro. Ngomong gak loro. Gak loro. Gak loro. Gak loro. Gak loro, Cok. Gak loro. Suwe loro goblok. Sing teges ta. Seges apa? Ya duwe gawe tuku purel. Duwike gak tuku purel. Apa, Cok? Njaluk duit efek balik. Ketemu pirang perkara kon kate tuku purel, kurang seksi ya apa? Bokong kaya sakmene gedhe. Lho bokonge kaya bempere trek gandeng ya. Kandhane kok. Kurang ayu ya apa? Kon katene tuku purel. Wong bekakasmu ya gak ngadeg. Ngadeke mek Senin Kemis, raimu lak kencing manis. Kan kencing manis aja. Aja ket-ket asu. Kon wanita gak? Jane aku wani to. Lah ngomong wani lho. Berhubung aku kalah weton dadi gak wani.
Kon kate macem-macem mangku purel kon, he? Gak mi. Aku mek njajal tok. Jajal apa? Njajal mangku purel. Percuma mangku purel, mangku LC, gak kira ngadeg wekmu. Kon mambengi lak tak elus-elus. 2 jam lebih tak elus-elus gak tangi, malah wekku sing tangi. Cok. Lah kon mau pesen aku obat kuat nang gawe apa? Hah? Pesen aku obat kuat jare sapa? Tak gawe nambani untuku loro. Kon ngomong aku njaluk obat kuate, mumpung gak ono bojoku jare ngono. Lho, iku lak rencana so. Gawe apa? Wis ayo sida tagak. Gawe apa obat kuat? Wong kon tak tukono nang warung merek obat kuat beli kita lah apa gak boleh. Apa obat? Obat apa iku? Wong pil kita, beli kita. Ngawur kon. Wong sini-sini. Ayo. Keren ya duwe. Duwe apa? Sing keren. Duwe apa? Wong raimu wis gak belanjani. Duwe apa? Duwe apa? Ajar, Cok. Duwe Halo, apa? Cok. Duwe apa? Ajaran, Cok. Ajaran kon mati kon ajaran. Ayo ajaran, Cok. Gawane. Iki lho gawane. Panekno. Aku gawane. Aku gawane. Aku lho gawane. Ayo, aduh, sandalku logor, sandalku logor. Sandal, cekik. Sandal cowok. Yalah, Cok, Cok. Lanang opo? Lanang opo, Cok? Kaya aku ya saya. Lho, kata Pak encepno. Cepno, Cok. Benjep nang ngondi. Angel iki cepno sing gak. Sekil. Oh, gak sekil pengen angel lah dincep nang ngondi. Iki lho sekilmu lho. Kene lho. Kok njaluk model ngene aku. Cok, kon ngawur kon niku arek iso mbok anu lho. Bojomu kok kewereng ngono sih, Cok, bojomu? Wah, jadi gak wani bojomu. Kon gak wani mbek bojomu, Cok. Sini-sini dapur ae, Cok. Mek kon niru kelakuan arek loro iki aja ngule omah kon. Aku turu rangkepan 15. Gampang, Cok. Gampang. Nek bojomu rangkepan 15, kon tak gawani pertalit. Yo, apa? Gambior sumet. Biyo. Rakut 15 gampang tak obong kon. Yo. Apa? Tak obong kon. Kon kate ngobong wekku. Heeh. Titenono kon mari ngobong wekku. Ana muni dus. Apa? Apa iki? Endokku mateng. Wis aja kakek cocot. Ya, iya. Gak gelem kon aku dirabi lurah kene. Lurah sapa sing dolan nang sapa? Wong Lurah potongane, sapa? wong potongane kaya badak berculak dua ngene. Ngremehno kon. Ngremehno kon. Ya. Wis, gak ngurus. Oh, nanti gak mulai tak pateni nang kono. Lho, gak lho patut dipateni. Wah. Salah. Wong lanang kok ecek-ecek. Kacak-kacak rumah samu kate amen. Bojo elek ngono kon gak wani Gak kon. kaya aku. Wong wedok tak sentak nurut. Ngono lho. Jaluk dhuwit Kowe nurut. wanto iki lho kon. Belajar ana wanto kon. Kon romang nang purel tambah dikon golek sing Lho, apik. lho. Apa? Aku ya kepingin lho to kaya kon bojomu nganut. Kon kepengin kaya aku. Barang kon sing gerang gak wani. Aku kepingin kaya Tok, aku. kon aku Cok. Yo. Iki padha karo dulur Sinara Wedi. Lah, kok Dulur ketok konir. Dudono sakno Cok iki. Nek gak kon gak ngarep tak kelok. Anane bojoku nurut mbak aku. Ana rahasiae. Ono. Oh. Aku duwe jimat. Kon jebol apa iki? Hei, saru goblok. Goblok. Apa, Cok? Pakai gokol-gokol kuwate ku membrodok. Hei, aku duwe jimat. Jak kasro jim, mem tekamat jimat. Masih jimat yo gak didekek kok. Area pengeboran aku ucul, Cuk. Ucul temen, Cuk. Lho kok iso cacuk matamu kula kok iki. Kok iso aku dipisui lho. Ucok. Oh, Jenengmu lah Ucok. Iya. Kon ora rahasiane. Loh, kok gak dhewe kate amen aku. Aku ado-adonan ndokon Banyuwangi. Oh, dadi bojomu sampe nganut ambek awakmu dadi keset kaya ngono iku ya mergo iki. Wong lanang saiki aja bloko. Iya. Kon nek bloko digampang diselingkuhi bojomu. Termasuk aku sing salah. Iya, wong guru rabi sing pacaran diselingkuhi. Kira-kira aku ngomong apa tekan iki? Apa, Pe? Lah nek kaya Ucok gak duwe ngono ketara kon, Cok. Kira-kira aku nyeleh oleh. Lho ya mbok ngomong wanto. Lah nyeleh oleh to bojoku cek nganut sampe aku to.
gak nyele tak kekno awakmu. Iki mbok kene ya sah ya. Aku ngesakno mbek Matur awakmu. nuwun. Iku mek iki tok to. Heh, Gak ono apa-apane maneh ta. kon jelekne. Iki lho. Apa mana iki? Iki gawe apa? Ambune to. Masalah. Tengi goblok iki mangkel aku buri kon. Sik ta to aku takon awakmu. Iki jimat. Jimat. Jimat digawe nundukno bojomu. Ana montrone ta? Ana montrone Sing Kang. jelas ono. Ya apa montrone? Montron ngene. Carane ya apa? Digocokno kekene wanto, kekene wanto. To, ya apa? Prakteke. Bismillahirrahmanirrahim. Kulti. Hop, tirokno. Oh, tirokno aku. Wong kon pekur gak gelem nirokno. Iki mesti kelon. Lah iya, ayo. Kon kelono wan. Lu cek iso cek ngerti. Kulti kulbang. Awuk awuk. Prakteke lho, awake wanto kedelok ta. Kulti kulbang. Awuk awuk. Wah. Cina mati klupuan abang. Awuk awuk. Terus Totono bojomu. Wek. tutukno apane to? Heh? Tutukno apane? Watuke. Ah, lak ngono ngawuk-ngawuk aku. Benjut yo, Bah. Berarti iki memang balung aku ya to ya. Yo. Apapun yang terjadi iki wis dadi duwe. Sing penting ngene to. Ya apa? Siki kon wis njekel jimat. Iya. Kon kudu iso kaya wanto. Iya. Mangkon digepuki bojomu. Meneh ganti walien. Ayo. Ayo, nang omamu. Jajal. Jajal. Ayo. Aja ditulinan HP tapi kok aku lu sedih mi. Gak ngurus kon. Aku lu sedih mi, aku dulu-dulu kok digepuki bojoku ae aku mimi. Ya kon sing goblok. Lah lha apa wae dok gelem dikepi bojo. Aku tak apa ku jenenge order nang Ladaas. Bojo pringisan to mi, aku lu sedih mi, aku mari. Gak ngurus kon, aku tuku kosmetik nang Sapii iki lho. Aku lo ngene lho mi, aku iku serba salah lho mbek Wanto ya. Aku padahal wong wedok nurut lho mi. Aku dikon lapo ae manut, njaluk dhuwit, golek gendaan yo tak kei dhuwit lho mi. Ya kon iku wong wedok sing koplak, boy. Bodoh, bento, longor, congok. Ana bojo kate gendaan mbok kei dhuwit. Mek gak matamu katarak jauh kon. Lho lah aku kan ojo sampe rumah tanggaku iki hancur hanya perkara sepele ngono lho mi. Kon ku berarti terlalu mbelani bojo kaya Wanto. Wong perkara bekakas gak ono setengah on ae kok. Yo gak perkara ngono mi wong aku cintae, bokot. Kok kalah kon ambek aku, Saiki tak buak meneh oleh ganti. Iku lak sampean lek aku kan mau pegatan, lek iso kan tak pertahanno rumah tangga aku ngono lho mi. Mek aku yo gak cocok. Aja sampe wong lanangku gebuk, aja sampe wong lanangku nabuk. Ate wong lanang nyentak aku, pegat. Aku lek terus dipegat Wanto lek terus aku lek payu rabi lek gak terus piye ayo mi. Kon kok goblok tiru aku. Berat aku lek tiru kok sampean yo ora iso to mi wong aku wedok asli wong sampean banci. Kon iku njaluk pendapat tapi ngejelokno sing ngekeki komentar anjene kon mbokne ancuk kok. Lah jare aku kon koyo sampean. Maksude caraku kula tiruan nga. Ya ngomong cara aku tiruan nge. Kon gak perlu tiru aku. Wong aku sedina iku iso ngrentengi wong lanang 8, tak dadekno siji, bleng, tak kareti, tak lungguhi. Berarti lho iku apa mi? Bantal, Bantal. bantal. Oh. Rupamu ayu, Dik. Ya rupamu seksi kon sinden kondang. Kon temek adik Dianai, apa diapakno iki kok? Dianiaya. Dianiaya bojomu. Tiru iki lho. Iki lho. Lho dikandani aku ora iso kon tiru sampean. Suwukno. Ana pepatah, dikerek ya didukno. Mek bojomu gak nurut, mek gak kenek ya didukunno. Lah wong aku iki ra metengok golekno dukun bayi ki apa? Dukun bayi matamu ta. Wong tuwa, wong tuwa. Apa? Wong tuwa. Wong tuwa. Heeh.
Lho wong tuwa lho kene buang kok kabeh kok. Wingi kula cakon 7 dinane. Wong pinter. Wong pinter iku mek dokter, profesor, terus apa dosen. Iku ya nek gone kono. Niki nggone cidheke kampus-kampus ngono kuwi to, Mi. Lah kon iki masih ayu-ayu ya longor. Maksude wong tua wong pinter ku dukun. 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 Lah dukun iku panganan apa? Dukun iku teko terigu ya. Heeh, terigu. Dikai vernipan. Kayak pernipan. Di PP rong dina. PP rong dina. Aku mek atos sawetno matamu ngono. Loh, mataku gak ya paling monyong. Dukun iku paranormal. Spiritual. Iku macam apa to spiritu? Apa to Mi jenenge? Iso nyuwuk wong tanpa menyentuh, iso nyantet wong tanpa menyentuh, kurir tanpa barang. Lho, lak demit iku. Yo mlakune demit. Ah, keleleken lamuk rek aku rek. Terus Mi. Wis, nuruto aku. Aku duwe dukun jos. Hah? Duwe dukun jos. Hah? Temriki Napa, Pak? wonten ta? Wah, aku menirene rek. Wis, tak tilpuno. Sing penting sampean gak dianiaya bojo peno. Padha wedoke yu aku merok nelongso. Iku telepon sapa? Dukun. Oh. Ijo. Halo. Nggih, Pak, nyuwun tolong. Niki lho, kanca kula niki masih ayu nggih bintu. Apa ngono Mi? Iya. Bojoku iku wong jahat. Nggih. Apa ngono bojoku iku jahat? Ah. Kadek ya terus wong iku gampang maron tangan lho. Mi. Ngono ta? Jelasno lho terus aku Ah. gampang mesti malah lho. Ngono ta? Ngomong dhewe po kon. Niki lho kanca kula. Kanca kula niki bojone jahat, moro antangan, ya bener brondong. Nah, kanca kula niki jenenge Inge. Pak, sampean saged mriki napa mboten? Lah, Kalem-kalem, Mbak. lho aku iki telepon sapa? Sing kok telepon sapa Mi? Ya iki dukune. Lah lapo kon wis rene iku? Iki Wong nelpon kakean cocot ngono. Oh, ngapunten, Mbak. Mbak, bener sampean. Oh. Ternyata ramalane sampean temenan. Tapi kon kebaco. Apa, Mbak? Arek umur 12 kok rentengi kok jak nang blumbang-blumbang. Tak jak mancing. Oh mancing tak kok pancing. Sakniki cekak cingkrange. Kula niki kancoan alek Inge niki wis suwe. Iki diajar bojone entek-entekan. Syukur. Iki dukunku. Jalan sepura, jalan sepura. Oh, kablaki to. Piye? Ngidu kok iso piyak sih, Mbak? Oh wong tuwek dijerokno. Kon njaluk tulung gawe sapa? Niki lho kanca kula niki dianiaya bojone. Bener ya digepuk. Salah tambah dianiaya. Endi areke? Niki lho. Iki ta. Lho nek iki aku ya jek tedas. Lah wong tuwek jelalatan. Kok gara-gara ngomong ngene. Gara-gara kok tedas-tedas to. Lah meneh apa lek wis mambu lemah. Iki sing ngomong sing ngomong prewangane dudu iki. Ngapunten kanca kula mboten ngerti wis sampean duwe apa prewangan Nyai Kintilisip. Iku apa iku? Duwe santri wedok situk kok celuk pisan. Nggih. Ya napa niki kula njaluk tolong? Gak masalah. Endi areke? Nggih. Sapa jenenge? Inge Rokaya Mudaiyah. Oh, Wartono. Mamang kono lho. Lah wong aku ngomong watok ngene ae. Piye? Itu iso piyak. Lah apa kon kok guyang-guyu, Nduk? Ya guyu, wong nyawang kowe tuwek ngono. Lho aja tuwek, glathuk kuwating batak. Tirakati. Hah? Tirakati apik. Niki lho, Mbah. Ya.
Apa? Aku ngomong piye? Kula cek mboten dianiaya bojoku. Kula cek mboten dianiaya bojoku ngono lho, Mbah. Awakmu njaluk donga. Nggih. Oh. Anu apa ngarani? Jopo. Jopo. Oh, jopo. Sabar. Jopo niku lho sengat. On awak Apa? singat apa sengat? Singat. Singat, nggih. Oh, alah. Tapi dukun sewengi lumpur. Aham, aham, aham. Tibane. Dakun diri. Kok sampun boten klomoh ta, Mbak? Arek gak wedi kualat. Kon iki pusaka. Lho, iki lho buktine. Supaka. Biyen saiki pusaka asli. Lho niki tasbih. Tasbih tapi kena gawe pusaka iku iso nglolono wong lanang-lanang. Tapi gak trimo iku ana dongane. Dongane. Ana. Napa? Wong Solo. Wong Solo anggit bakso akon iku. Napa? Dongane ana digunakno sadurunge gawe iki didongani dhisik. Nang donga barang semi. Padha aku pengen didongani kok. Dikek jopo. Ayo, Til boleh. kondal kantil mega kantil tak kei kantol. Ngono ya. Kon gelem ta gak? Gelem, Mbak. Tirokno bae. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sum umbluk. Wis gak ora. Nek gak gelem ayo boleh. Iki wong paranormal kok mbok jambak. Sum bluk ngono. Iku gak jelas. Iku donga gelem ta gak? Ya wis, liyane ngono donga liyane. Ya iku sing mandi. Sum umbluk. Sum bluk. Sing mumbluk wae yo sum. Sing Nek gak gelem ayo boleh. sing. Iku sampe Yusuf sing mumbluk. Donga iki elek tapi mandi. Ya tunggale aku iku lho, yuk. Aja tunggal-tunggale donga liyane ngono. Nek gak gelem ayo boleh. Sing tak. Iki wong mesti mulai. Dukun. Wis kasar-kasar. Dasar dukun liyane wong kene. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae Yusuf. Ngono lho. Pindho sum mumbluk. Sing mumbluk wae yo sum. Ngono. Terus. Mari ngono. Kon kepingin terus e. Terus e. Aslu. Gak. Apa? Terus asilu. Aslu. Aselup diwaca ping 100. Gak mek ping pindho aslu. Ngono aja. Terus iki gepokno bathukne wong lanang. Wis mesti lompo nang gepok bathuke gampang dongane tambah terusane. Apa? Mekekeo. Wis kenek. Salah kok ribet. Wis percaya bojoku nurute gara-gara dukun iki. Ya wis. Wis temen ah. Wis. Wis iso ah, sik dongane ngarep titik ae. Sum mumbluk. Terus apa iku mau? Kope Yusum. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae wae Yusuf. Ya wis, iso. Wis iso temen ah. Iso. Aku tak balik boleh. Monggo, Pak. Iso. Wis. Wis kekera mek bojomu Aku aku iki gak. mboke, Mbak. Iso. Iki nang iki to ta. Wek ku dicuti arek. Elek, Mbak. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae Yusuf. Ya wis. Iku mek iso apalno yuk. Waca nduk prapatan ping 100. Bojoku nurut. Ya sing ngerti, sing gak ngerti aku ngaiti. Ya gak apa-apa lho, sing penting bojomu nurut gak gepukan.
Ngono aja. Heeh. Sum mumbluk sen mumbluk wae Yusuf. Aselele. Ya, wis terang. Asululene sing enak. Aselele. Ngono aja. Sum Masalah. Sum. Sum. Duwe bojo, wong lanang mulai-mulai gak nang omah tambah dolen. Sum. Kon iki karepmu piye sih, Dik? Anakmu keleleran iku lho. Aku sik sum. Bojone mulai sum. Aku tak ngesum. Piye mi? Masalah digereki nang omah gak tambah cangkruk nang kene. Iya Mas. Karepmu ku ya apa njek tak pegat apa piye kon? Oh, gak Mas kena ngesum iku mang piye? Sum kandhane kandhane. Sing mumbluk bapak yuk sum. Sum. Karuane nek dipegat iku karuane. Karuane aja dipegat, Aku Mas. liyane. Piye kok mami? Wocon. Iya. Sum mumbluk. Mumbluk. Karuane wis karuan aku. Ayo sum. Tanggane wedok liya. Aku tak. Ya. Karuan aku tak. Sum mumbluk sen mumbluk wae Yusuf. Dik, Aselele. sampean Wis. lho yo apa? Sayangku. Tidak bisa. Cintaku. Gak iso. Tidak suni. Awake dhewe padha wedoke. Sesama perempuan sama banci. Pancing baca. Kok Sayang, ojo koyo ngono ta, Dik. Lumajang Cak Mojokerto. Lumajang Cak Mojokerto. Masih kon gak sayang gak apa-apa. Masih kon gak sayang. Yo kudu sayang jenenge. Lah, tuku lawang kayune jati. Terus Wis kadung sayang. Ditinggal pergi. saiki sampean kudu mulih. Hah? Kudu mulih. Aku mulai ta, Dik. Lah yo. Yo aku mulai, Dik. Tenang, aku ki sayang mbek sampean. Tidak. Tidak bisa. Sampeyan kok koyo ngono. Gak sayang-sayang. Sayang. Gak sayang-sayang. Ayo, rencana sekelku saiki. Hadirin sekalian, pojok kampung berkat doa sum mumbluk. Sing mumbluk kopeke yuk sum. Yang masalah omahe ku mangkate tak sapon-saponi lho, Yang. Sayang. Sampeyan ojo aneh-aneh tadi aku sayang. Aku sayang sampeyan lho. Belajar nyapu ngono ta kaya gong. Aku wis nyapu-nyapu. Masak. Heeh. Golek dhuwit. Wes. Mbak. Aku ngerti iso ngono. Nek Aku wis aku tuh ya sekarang, aku ya semoreng-moreng. Aku tidak selamanya harus injek. aku apa iku jenenge? Apa? Aku saya Kaya mang lho, Wan, kaya mang. Kaya mang lho. piye? Mang, kaya mang lho. Agen Pak aku wis cukup aku sabar nang awakmu, Cak. Sayang, Aja sayang. aku janji akan mencintaimu selamanya. Ora kandel cinta. Ora kandel cinta. Jangan tinggalkan aku. Ora kandel cinta. Berkat doa sum mumbluk. Sing mumbluk kopeke yuk sum. Yang, sabar toh, Dik. Sabar. Sabar. Heeh. Selama aku sabar, aku wis kok injek-injek. Aduh, aku gak injek-injek. Injek-injek aku. Aduh, Hah? montorku iki kecelup lho, Dik. Aduh. Wis gak. Apa sih, Dik? Wis, bojomu saiki wis nurut. Terus, Kok ngomong apa mesti nurut. Ayo, kongkon Cok. Kongkon diracun sistem lagi. ayo. Cok. Ade, pejeton aku. Pejeton aku. Pejeton aku. Loh, Wanto kok boleh ngono, boleh nganut ambek bojone Wanto. Kongkon diracun sistem. Oh, tak bisa tromboko. Ayo Mi. Apa kon melo? Mi. Mami. Apa kon melo kon? Mi. Kok kaki turu-turu kon? Gak kira aku kaya Wanto goblok kon. Apa? Kelci kelebang ngawuk-ngawuk. Dina mati goblok abang ngawuk-ngawuk. Puyur. Aduh. Loh, Cak. Oh, Cak. Gak cacan. Cak padha cake, Cak. Gak cacan. Cak. Lah apa kon Cak? Aku ngene lho, Cak. Gak ngene-ngenean. Wis gak urusan. Sampeyan gorong teko aku gringingen, Cak. Keringan yo. Cak. Cak. Aja ngono, Cak. Hei, kurene, Cok. Jimbatku, Cok. Gak iso. Aku jamu bojoku. Gak bisa. Hei,
tamasano. Tamasano cak. Sing mumbluk wae yo sum. Cok jimatku gorene cok. Gak iso kan. Ya gak yang-yangan. Aku gering-geringen ya. Bakal geringin, bakal modal gak ngurus. Jimatku yuk. Balik no. Bojoku ngamuan. Ora ngurus. Duh. Jimatku yuk. Aku ora ngurus. Sum mumbluk. Gak ngurus. Apa gak ngurus? Sum mumbluk. Mamulo. Mau rumah tangga iku aja menang-menangan. Iki lho silaku kandhane ngomong. Ya gawe kita kon ya iso. Cak Ucok. Apa? Gandenge penuh Cak Ucok. Hei! Kok malah ndeladap. Lah krak nang kene. Sing iki ya ngono wani-wanian, sing iku ya ngono, malah ndoleki dukun. Iki lho bojo-bojomu dhewe kok mbok dukunno, Cek nurut, so. Cek nurut. Wong wedok saiki nek gak ngono gak nurut. Lho kok nurut. Alah nyelatuan wong wedok saiki. Iku jenenge menang karepmu dhewe. Sum. Angel tak sawat iki kon kok lho. Kowe gak sum-suman. Ngene lho. Ngene. Nduk. Ya apa, Mbak? Inga. Ya apa, Mbak? Inga karo Wanto. Ucok pisan lah Okta. Wong rumah tangga iku aja menang iki. Kudu disum mumbluk. Kudu saling mengerti. Aja kemalan nek kalan dukunno. Nang dukun niku kekuatane 40 dina. Ya ngejoki maneh lho. Ngejoki maneh nek duwe dhewe dijoki dhewe. Nek duwe dhuwit, nek gak duwe dhuwit. Ya njaluk sum mumbluk. Ya rungono omongane Mbak Pedet iki lho. Iki kok wani ambek aku. Wis ngene, Mbah. Iki jenenge iki conto. Conto sing apik digawe, sing elek ya ditinggalno. Pinter. Terutama warga kene ambek bojone aja menang-menangan. Ayo saling pengertian. Iya, Ci. Tak antem kon kok lho. Sing penting ngene, aja kesusu mule. Terus Iki lho, mari iki nang kene, delok lodrok. Nang Tugu saiki ana lodrok. Lodrok apa? Eling aja so. Ana lodrok. Iya. Terutama lodrok sing kok bengi kemae. Oh, Budi Wijaya. Budi Wijaya apa maneh? Iya. Lakone. Lakone apa, Son? Lakone. Bal sing lakone, Bang. Digaweno lakon apik karo Bapak Sutradara, Mbak. Karek sampean tok lho, Mbah, kabeh loro. Kari sampean tok iki. Kari sampean tok tak wet-wet iki. Tak wet-wet ngono. Tak wet-wet. Kon nek gak wet-wet aku tak santet dhisik kok. Bengi iki lakone apa, Mbah? Aku ngomong ya ora pantes wong nom-noman sing peneruse. Tolong kandhanono masyarakat kene. Ngono lere dipasrahno, Mbak. Lho ya apa? Ya, bengi iki Lodrok Budi Wijaya main nang gone desa Tugu, Dusun Tugu, desane Jono. Ya. Aja lali pindahe awak dhewe meneh, Cak So. Heeh, pindahe meneh. Pindahe awak dhewe meneh nang gone Cinandang. Cinandang. Bojonegoro. Oh, kakekmu. Kecamatan Dawar, Kabupaten Mojokerto. Bengi iki digano lakon apik karo sutradarane Cak Dayat. Jenenge judule Perawan Gunung Jati. Mula ayo njaluk pendonga nang dulur-dulur Dusun Tugu kabeh. Ayo bersemboyan. Heeh, semoga Budi Wijaya tetap jaya.